Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas tunggal. Alhamdulillah, kepanggih kalian Miss Rini, wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Nggih, lari-lari kalau wingi pertemuan kaping 5 gangsal nggih, lari-lari sampun Zoom kalian Miss Rini materi wayang kuno kawan. Nah, wonten ing pertemuan kaping 6 dinten menika lare-lare taksih badhe sinau materi wayang kuno kawan. Nggih, review mengulang menika. Menika wayang kuno kawan. Bocah-bocah wingi wis sinau. Sopo wae to wayang kuno kawan kuwi? Nah, sadurunge coba ana pira? Wayang kuno kawan niku wonten pinten nggih? Wonten sekawan, betul banget. Papat nggih, wonten papat. Sopo wae nih papat niku? Wingi bocah-bocah wis nyebutke siji-siji. Tak iki dibaleni malih. Wayang kuno kawan nomor 1 wonten Semar, nggih. Semar menika gadah gaman pangucape tansah becik utawa ucapannya selalu baik. Ciri fisike Semar menika gendut nggih, lemu, badane ageng besar, lajeng mripat utawi paningale mriko sipit. Nggih, sipit, ya, sipit menika lan paling tuwa di antara 4 yang lain. Ngaten nggih, menika Semar paling tua. Duwe rambut jambu. Menika Semar. Lajeng nomor 2 Gareng. Gareng menika gadah ciri fisik cacat. Nggih, cacat, sukunipun utawa sikile pincang. Tangane cekot lan mripate juling. Menika Gareng, nggih, Gareng menika gadah ciri fisik ingkang cacat. Gamane nggih menika arit cathuk. Nggih, arit cathuk menika Gareng. Lajeng irunge, ha menika irunge wonten menika bendung nggih. Kaya bacetuk. Nah, menika Gareng. Nomor 3 menika wonten Petro. Petro menika ciri fisike awake dawa, sarwa dawa, duwe irung dawa, tangane dawa, awake dawa, cilik dhuwur, sikile uga dawa, rambute dawa dikucir dhuwur. Menika Petro gamane petel. Menika petel niku kados niki petel nggih. Lajeng nomor terakhir nomor 4 ya kuwi Bagong. Cirine Bagong ya kuwi Bagong kuwi meh kaya Semar. Bedane yen Semar menika mripate sipit, nah menawa Bagong menika mripate jembar mendelik nggih menika abang nggih sipate mendelik ngeten. Nah menika Bagong nggih badane ugi kaya Semar gendut cendhek lemu nggih, nanging Bagong luwih cendhek meneh nggih, saking Semar luwih pendek lagi, lebih pendek lagi. Senjatane utawa gamane ya kuwi arit. Nah niku wau wayang kuno kawan wis baleni wonten papat, siji Semar, loro Gareng, telu Petro, papat Bagong. Niku wau nggih, mangke tugasipun wonten ing pertemuan ke-6 lare-lare menika tempelno gambar ing ngisor iki ana ing buku kebudayaan Jawa. Dan iki gambar sampun dibagi rikala pengambilan lesson kit. Nggih, gambare sampun dibagi, tugase bocah-bocah gambare iki ditempelke ana ing buku. Nek wingi tugase nulis nyatet, sampun nang jejere utawa ing walike nek ora sedeng, mangke gambare ditempel. Ngaten nggih lare-lare kelas tunggal. Saking Miss Rini cekap menawi dereng jelas, mangke pun ulangi malih pun puter malih video saking Miss Rini utawi pun waos malih buku handout nggih. Ngaten saking Miss Rini cekap, Miss Rini akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moms and Dads sedang mencari sekolah yang nyaman dan berkualitas untuk si kecil.
Hari ini telah dibuka penerimaan siswa baru Playgroup dan TK Terpadu Budi Mulia II Seturan. Dilengkapi dengan fasilitas yang lengkap, playground luas berstandar Eropa, kolam renang, ruang kelas yang nyaman dan luas, ditambah dengan kurikulum bilingual Islamic Montessori yang dikemas menjadi kurikulum Budi Mulia II, menjadikan belajar tetap menyenangkan. Sesuai moto kami, bersekolah dengan senang dan senang di sekolah. We'll be right back.